naklar kuncung bang terate ngening kalancu anak larapan dan moncar tinon lerakakoneng surem sorotetan padang Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lato kati ngene caritane Andalira sang Prabu sasra bawing Mespati aran patesu wanda lelabuane pon tan kinelung tri prakara guna kaya purana ingkang tenan tapi nuhoni trah utama Mastro Sidam sekaring bawana langgeng Sena Pradeksa putuku Cabagus inggih wayah ulun Sena Pideksa padha kandhir harja sak paratamu anggon jeneng kita sawana ngersaning puni anggir Sena Pideksa lunun amit pasang kaliman tabi Kanjeng Hyang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk awit wilujeng piswanipun ingkang wayah pun Sena Pideksa Kanjeng Hyang iya Sena Pradeksa iya tak tampa sembahmu pangestu ulun tampanana nggih kawula nukna ninggi sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat ndayanana kasantosan Kanjeng Hyang Bathara Baruna iya Kyai Semar iya Sena Pideksa kula wonten maringat dawuh apa tukang dadi darunan nggih
Wondene janur gunung kadingaren jeneng kita sowan ana ngersaning pun Hyang Sang Hyang Bathara Baruna. Nggih, ana wigati apa? Sajak cawis gaya kita. Nun mangke Kanjeng Hyang kepareng kula munjatur wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Baruna. Bilih sejatosipun anggen kula sampun ndungkap dewasa menika. Kula namung kepingin mangertosi, tuwin kula namung badhe kepingin ngawawu Sudarma, inggih Sudarmanipun ingkang wayahipun Sena Pideksa Kanjeng Hyang. Sinten sejatosipun tiyang sepuh kula? Bapak kula menika sinten? Awit dumugi sepriki kula dereng mangertosi tiyang sepuhipun. Inggih Sudarmanipun Sena Pideksa menika sinten Kanjeng Hyang? Mas Trama Sidam sikaring Bawana langgeng. Sena Pradeksa kula wonten timbalan. Yakten yen to jeneng kita, nggih. Pengin mangerteni sapa to sejatine wong atuwa kita, ya Sudarma kita ingkang banget jeneng kita bekteni. Jeneng kita ulun dawuhi supayane munggah ana ing kesatriyan Jodipati ing tunggul pawenang golek ana ingkang kekasih Raden Werkudara. Ya Raden Bratasena. Yektine iku kang ngukir jiwaraga kita. Ya iku kang dadi wong atuwa kita ya Sudarma kita nggih Sena Pideksa. Permara remang swamyong ambrang kadhe karananing kaswase ning marga malagong tumiring sang Gandawastrat maja leng-leng lalu angulate Surya mangrangsang waya. Inggih Kanjeng Hyang. Mboten nginten babar pisan teka cumeplong rasing manahipun ingkang wayahipun Sena Pideksa. Ya. Banjur besok apa nggonmu bakal budal? Sowan ana ngersane wong atuwa kita ingkang aran Raden Werkudara. Kanjeng Hyang piye? Menawi kula dipun lilani bidal dinten sakmenika kula badhe ngawawu Sudarma ngupadi wonten pundi dunungipun Rama Raden Werkudara. Ya. Ulun pangesta ninggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya mung ulun sangoni puja puji pangestu. Muga-muga kalis niring sambikala laku kita ngupadi Werkudara. Inggih Kanjeng Hyang. Mangka angkra sesumbar mawalindra bumi gonceng maludha kuntor katok
Halo, dap. Sing ngenteni sapa ya, Mir? Hah? Sing ngenteni sapa? Sing genter Yardi. Yardi sapa? Lho. Iki sapa iki ana satriya bagus nom-noman bagus. Mongko malah diderekke karo kakekne Semar. Ndara Antasena. Iya, Kek. Iki sapa iki? Mengkirian. Ndara Sena Wideksa. Apa Siwa Semar? Sanuwun sewu. Sampeyan kedahe teng ajenge satriya niku kedahe lenggah teng isor. Apa sababe aku kudu lungguh mengisor? Ampun to. Kula jarwani watone sampean lungguh mengisor yen. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon. Ler genjang alis risang mawe kandrung. Kudune kan Lho. Sapa iki, Kek? Mengke riye, Ndara. Siwa Semar kepiye? Kula jarwani sakniki. Ndara Antasena sampeyan ampun kaget. Niki niku putrane Kang Rama. Niki niku rayine sampeyan. Niki Kang Rayi. Ndara Sena Wideksa. Nika Kang Raka. Nika Ndara Antasena nggih masmu nggih Kang Raka nika Atmaja sing nomor 3 saking Ndara Werkudara. Lho Gusti. Ora kok sampean iso dadi ngomong sing kaya mangkono kae. Pripun? Sampean kok iso ngarani nek bocah iki atmajane Bapak Werkudara apa anggepe Bapak Werkudara ki terus ninggal winih rana-rana ngono apa piye? Sekedhap. Kula jarwani, niki niku nggih adik kandung sampean lho. Adik kandung piye? Niki niku putrane Kang Ibu. Niki niku putrane Dewi Urangayu. Lho Gusti. Wong rumangsa Ibu Urangayu ki ora tau laku bedang karo priya liya. Lah kok dadi malah kok mengke riyen kula jarwani Ndara. Putrane Kang Ibu Ndara Urangayu. Kok iso kaya mangkono? Iso mawon latihan kok. Dados ngeten. Kang Rama niku rampun duangu to, mboten tau tate tilik teng kayangan dasaring samudra, mboten tau tate tilik sibu. Lah iya. Bapak iki wis ora tresna karo sibu apa piye? Nek tresna niku tenan. Kewajibane kathah. Saniki rak Kang Rama rak ajeng mantu. Lho lah iya. Terus kok iso dadi bocah kuwi lair piye? Ceritane sangka kangene Kang Ibu. Rikala semanten ngantos kegawa ngimpi. Ngimpine Kang Ibu niku kaya-kaya wis karonsih dadi siji kalih Kang Rama. Terus mimpi basah ngono wae meru rasane kene kok. Karonsih. Ngono wae cacah saiki ora mundeng karonsih ya apa. Nggih niku sing diomongke Bagong niku. Terus dumadan lah wungu saking Nendra kok. Lah Kang Ibu kok malah nggerbini. Terus lare niki. Walah adikku bocah bagus. Kakang Mas Antasena. Aku Kakak Bambung. Nggih. Kakang Bambung. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa. Tapi arep sowan Bapak Werkudara apa piye? Nggih. Ning syarate abot lho sowan Bapak Werkudara ki. Syaratipun menapa kula mboten badhe suwala. Duh piye ya? Kowe iki sok ngono kae sih bapake. Kowe tak aku anak.
Kowe tak aku anak janji kowe iso mene labuhan karo Werkudara. Lajeng lelabetan menapa ingkang kedah kula lampahi. Ngene wae. Gandeng kakangmu, masmu, Kakang Gatotkaca arep rabi karo pergiwa kadangmu ing Madukara. Mongko syarat-syaranane temanten kakung kudu cundhuk nggunakake cundhuk Sekar Dewarna. Nah kowe ngupadya Sekar Dewarna. Kowe nek ketemu aturna bapak, tampa suwitanmu. Nyuwun pamit Kakang Mas. Sampeyan ajeng teng pundi? Aku arep sowan bapak. Wigatosipun aku arep sowan bapak, arep matur nek Kakang Gatotkaca sida dhaup karo adhiku Wergiwa. Ajeng enten wonge pun. Wis, ora saku kan bebangal. Bakune sampeyan Kakek Semar ngetutno adhiku Senopideksa kae. Kula turke, Ndara. Madeg wonten madaning Kayiwangan Puspa Kawedar, ya ing Kayiwangan Puspa Wedar. Nenggih kayiwanganing Sang Hyang Bathara Daneswara. Ya Sang Hyang Bathara Danapati, ya Sang Hyang Danaraja. Dukunane Nalendra ing negari Lokapala tumuli den angkat minangka dados peranganing Jawata dening Sang Hyang Resi Kaneka Putra kang minangka kamituaning Kayiwangan Suralaya. Layaku semanten daden tremeng warta hidup pimulat pisawanira Pandhita Kendari Sada nenggih Sang Begawan Mayangwara. Walajare Sang Hanuman tanggaping gati Sang Hyang Daneswara ares wandangu dumateng pratanira Sang Senggana kula wau. Meh rahina semupang Hyang Aruna katinetraning ukara apuk sabdaning kukila kanikara sagetar neketong neng aku
ler wowo sing pene panca apa toking ayamana mangwohing pagakan Wong Mas Nomo Sidam Sikaring bawana langgeng ya jagat pangestu karo wayah para jagat mengko dhisik to teka ora pangling ya mboya pangling ingkang prapta munggah ana ing kayiwangan puspa wedhar mboya pangling kaya gembong mangliawan ya Anoman ya Senggana ya Maruti Anoman Mayangkara padha kanthi harja saprapta kita anggon jeneng kita sowan ana ngarsaning panjenengan ulun Senggana nunamit pasang Kalimantabi tinebi nang lodone dumawing tawang towang pukulun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Anoman kula tadhah wadon wondene kula wonten minggah wonten madaning kayiwangan puspa wedhar pukulun Daneswara ya mboya dadi ngopo yektine panjenengan ulun ngeparengke jeneng kita minangka titah jejering titah munggah ana ing kayiwangan puspa wedhar kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Senggana ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi munggo apa to kang dadi wigatine wondene jeneng kita sowan ana ngersaning Sang Hyang Daneswara Anoman pukulun mugi dados ning kawuningan lepat atur kula diagung pangaksami Bejatosipun kula menika namung upadi dumateng menapa ingkang dados kekudanganipun putri ing Mandukara inggih menika pun Nini Pergiwa. Ingkang sakmangke nggadhahi kekudangan purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon tiyang kakung waton temanten kakung kedah mawi cunduk Sekar Dewaretna. Kamangka sakmangke Nini Pergiwa menika badhe kapacangaken dumateng Atmaja Kuling anak kuling pringgondanipun Gatotkaca. Pukulun kula suwun kanthi sanget lilanana sukulan menggalih paduka Sang Hyang Pukulun Danapati maringaken wujudipun Sekar Dewaretna gandeng paduka ingkang kagungan wujuding Sekar menika kula suwun kanthi sanget sakmangke badhe srana kinarya inggih menika cundipun anak kula pun Gatotkaca anggenipun badhe dhaup kaliyan Nini Pergiwa Pukulun Danapati. Oh Mas Nomo Sidam Sikaring bawana langgeng Senggana kula wonten timbalan yektine pancen mustiti wayaning mangsa kala wis nekani jalaran rikala semana Hyang Pikulun Bathara-Indra uga wis paring dawuh kelawan panjenengan ulun kalamunta wektu dina iki Sekar Dewaretna kudu mudhun ana ing Madyapada ya ning Jagatraya sartane Hyang Pikulun Bathara-Indra uga wis dawuh kalamunta Pergiwa kelawan Gatotkaca wis pinesti dadi jodho dhaupe lajeng marang paduka Pukulun marta diaki samapta ing gati sawega ing diri jeneng kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Dewaretna ingkang kita karepake ingkang mengko bakal dadi sora kekudangane Nini Pergiwa Senggana matur sembah nuwun Pukulun tampanana Anoman. Benjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis risang mawe kandrung
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun wondene Paduka Sang Hyang Daneswara sampun kestu maringaken wujuding Sekar Dewa Retna menika. Iya Senggana yektine pancen wis pinesing kodrat kudu kaya mangkono. Yen mangkono jeneng kita ulun dawi supaya budal ning Madyapada nyuwun pamit Pukulun. Lako dadi ana nom-noman satriya bagus. Mongko ditutupi arupana kawan. Ya, nggih, mandheg nggih. Sapa ki jenenge lali? Anoman. Nggih, Ki Lurah. Ya. Kowe kok tekan kene iki piye? Lho, kula ingkang badhe nyuwun katerangan dumateng panjenengan. Piye? Menika satriya menika sinten? Ha, iki anake Ndara Werkudara. Lho. Atmajanipun Yayi Werkudara. Heeh. Sinten menika? Iki Ndara Sena Pideksa. Lho, wigatosipun dipun dheraken panjenengan arep ngupadi Sekar Diwarna. Waduh, waduh. Niki sing sampean padosi Kyai Semar kuwi niki Sekar Dewaretna. Wela Rama kula ingkang sowan. Wes
Yata laruta saking kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri Wah Bambung oh Pak yo piye katerangane kepiye nggonmu kowe tau utus sowan kersane Jelamprong pamanmu Matuwara apa ya sida macangke ngrabeke anakku Gatotkaca karo Pergiwa sida wah ngapusi sida Pak yakin sumpah ngapusi ya wis ora sida wah kowe iki anak kepiye aku ngomong sida dituthu ngomong ra sida dituthu wis percaya ora percaya mulai medicil matane ora sida wong tuwa kuwi mata-matake Pak iya katerangane ngene adhiku Pergiwa gelem dirabi karo sapa wae waton temanten kakung nggunakake cundhuk Sekar Dewarna Gatot piye kuwi Kanjeng Rama senajan to kedangu padi ngantos lak-lakaning bawana kula mboten badhe wegah kula mboten badhe suwala awit kula kedah ngupadi tuwin kedah budidaya mulih kasembatanipun gayuwanipun putra daup kaliyan Yayi Pergiwa sapa ae peplayon oh lah kae pakete teko Pak Wangening ngalang jawana klar wandan moncar tinon ler kakonang surem sara tetan padang sapa no bocah bagus kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Gusti wah kowe kok nyeluk aku Rama Pak iya gelem ora gelem sampean kudu ngakoni iki jenenge Sena Piteksa yatnake sampean anakku patutan karo sapa lha ya mbu kowe pas sampean ngrendeng kae ndasmu wah ora tau kaya ngono ya anake sapa iki anake sampean karo Ibu Rangayu iki adikku wis ora tau ngumpuli Rangayu kowe mbokmu demenan wah diomongi kok iki to dumadi saka ngimpine Sibu sampean mlebune ngimpine Sibu terus ngimpi ngono kae lah terus Sibu tangi-tangi kok wis gerbini terus lahir bocah iki tenane ye tenan wah atik iya tenan wis to anakmu ki Pak Jaidan wah bekti kula kunjuk wah tak tampa inggih ya aja kaget bapak jan ngono kuwi inggih Kakang Mas Haya karo sapa rene piyambakan kemawon arep apa menika Sekar Dewarna badhe kula aturaken perngasanipun Kakang Mas Gatotkaca nyuwun pamit Kanjeng Rama
sumawur mangawur-awur-wurahan wah Jlamprung Arjuna Janaka kula wonten paring adhawuh Kakang Mas iki sing digawa Gatot iki sing dikarepke anakmu bodho Pregiwa kula wonten maring adhawuh Rama kuwi ingkang mbok karepake apa dudu bet-bet cocok karo apa sing digayo cocok karo apa sing dipingini Yayi Pregiwa inggih pangeran Yayi Pregiwa Rama apa mboten nyangka kula saged dados tunggal kaliyan Yayi Pregiwa inggih pangeran Pregiwa kula wonten dawuh Rama apa pancen kuwi ingkang mbok karepke inggih Patopat inggih menika Sekar Dewaratna yen mangkono Gatotkaca aku titip anakku Pregiwa Gulawentan lan aku mung ndedonga muga-muga nggonmu mbangun bebrayan agung lan anakku Pregiwa bisa langgeng selawas urip nganti puputing yuswa matur sembah nuwun Paman apik tenan. Piantun ki nek iso mabur. Walalala kae. Jan. Nemeti apa ya, Mir? Sawangan ngelangit kae. Wela, pornografi. Ning kok apik ya kae. Kok ya iso ning ana ning langit kok kaya ngono kok ya iso. Jenenge wis kodrat pasti jodoh Bagong. Pripun ana? Jangan pengen mboten ngoten niku. Karo mabur ngoten niku pengen mboten. Ora sah sok neka-neka. Anjuna ki wis tuwa kok. Tenan mboten pengen ora. Ngene Jandara Sembadra gah. Nang omah penake ngejo. Dadak kon mabur kaya ngopo to? Oh iya tak cobane. Ora urung arep coba. Coba. Arep nyoba pripun? Ha nika Lesmana mangundurke. Edan. Latalah musik Aduh Bapak!
Werkudara tegel kowe. Werkudara piye Werkudara? Cari mantu Werkudara. Ndi? Apa? Sumbangane. Oh, tuwa orang senane ora nyumbang ngono. Ya lah. Duryudana arep melu-melu ae. Werkudara Duryudana kakangku ya. Wah. Parat mbok wenehke apa ora pergi wae kanggo dhaupe anakku karo Asmana. Wah. Taunana Windanana ora bakal tak wenehke nek urung kumlundung jangane Werkudara. Mati kowe dhisik. Oh. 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 Mati kowe. Hot. Oh. Ah. Mati aku. Wah. ding nong nong. Nderek mangayu bagya Jendara Werkudara. Yo. Wah, katon kelakon rabi. Nggih. Melu seneng wong tuwa kaya Semar isane ming ndongake. Yo.
Muga-muga langgeng anggone bebrayan. Langgengipun Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Pergiwa sami kaliyan langgengipun Mbak Eka kaliyan Mas Wahyu. Amin. Muga-muga enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma. Pungkasane ngatur Semar kula nyuwun pangapunten menawi kathah sedaya kalepatanipun Semar Badranaya. Matur sembah nuwun sangat kalepatan kekirangan. Mbok menawi kirang pripun kula nyuwun pangapunten. Yo. Mugi-mugi mboten gelo, mugi-mugi sedaya sami rahayu wilujeng. Kalih sniring sambikala adoh tebih saking Rubeda. Durga mendhak kala sirna. Amin. Matur sembah nuwun. Kula Semar mewakili jajaran direksi yang bertugas pamit undur diri. Matur sembah nuwun sanget slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Pungkasane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golekane Gong aja lali Gong. Ngestokke dawuh Mir.